Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Aduh. Ki cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran, ra ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Hola, hae, hola. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Nyo Tampanono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenana. Kraman kae patenana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril, reng, kowe butuh detra? Butuh no? Ya, iki ana 15.000. Makasih lumayan, nggo tuku cakar nggo gruwaki raimu. Nampa kok nesu ya. Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sopo nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caedan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar ya men barne tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, Wani karaku. sing nawedeni apamu. Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramaya tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora Rasa kok kan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal tak. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh Tenan? Nggih. Nyo Tampanono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenana.
Keraman kae patrana ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril. Reng, kowe butuh detra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kantane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng. Bethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ah, ora iso, ora level ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing pletot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna merga lae. Ngerti ra itu? Kok kaya Bagong. Ketok ya. Madre. Ketorone sarunge mampu pertama. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng. Ngapa Gong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampul tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Endi ya lali aku. Aku ora ngerti sejarah gobloke. Wong iki sing nyekeli Kae dudu Joko Tingkir. sapa ke? Kae Ki Ageng Pemanelan. Ndasmu. Malah ngendas-ndaske kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Skeber. Baron Skeber iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Yang ngeri turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejeri lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki yo ngawur wae kok. Timbali Petruk.
Ya. Pan we dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora we. Ngopo iki? Ngidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengentunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk kantong bolong Pandhara Arja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. pengentunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng lantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pengentunipun nggih. Prayogane kon menunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan. Durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan? Drama. Panakawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petruk matura, ya gene ana lakon apa Panakawan? Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan parindhawuh Petruk ana apa? Mergi kanan karang kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Kowe anggere entuk-entukan ratake iki kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik meneng sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum Berdua. ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewane mboten mireng kabar. Ora Petruk, Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak.
Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya sero ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok yo sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus kelima sada. Kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya, Kang. Mergo bapak wis mboten nggadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Tru. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok ya. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok. Lah. Ngapae? Ratu dilunggui sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya, Petro. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 10. Oh, tu, jiro lupat. Loh, kok main papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan?
Kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipethuk pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Merga ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng wonten dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Njodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga. Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggondheli pustaka Jamus Jimat Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura. Dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cetel kasatriyane.
Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Bagong? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk? Pandhawa negara Ngamarta. Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satrep. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Oh, jireh ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomae karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Kok dugang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar areng apa? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Ayo metu njaba. Oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki kok wis bacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis bacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rawe-rawe lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, kecek-keti metu coba. Woi. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene?
Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Temajati yen tinimbalan pustaka jamus miang jimat Kiwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong Banta itu metu coba legane atiku. Rugi. Apa wih? Ngerekoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung wae. Metu coba legane aku padha. Bagong, Non, lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogok. santai. Sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok karo yo mangkat yo saiki yo ndas ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njurjo ngawur kata-katane. Kuntadewa bareng kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok bolak-balik ngomong. Yem aku lunga sik ya. Inggih ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Lah kok menghitung-hitungan? Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal aja. Nyon pamit sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesu wah. Bebayane tenan, yakin sumpah.
Mboten mantra-mantra wujuding Panakawan. Becane karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susuk-sukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku Sasa Petra disadok rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mong nggih ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara sembet dosare kabeh. Bathara Narada niku Sasa Petra disadok rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mong nggih ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun Ndara kula. Iya Bagong sing ati-atine nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petrone ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adet malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora ada ronda. Remi dolanan niku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nggih mengke ndak Selak Petra malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah, napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Areng. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Siniwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kali kula Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhet 300. Kangge menapa? Nek silisik panjenengan menika ngampil darinipun kunduraken. Iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Nggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna patih Andakawana.
Maju kene Dimas Jan Ngestan.